Chandra ingkang puspita rum kasiliring samirana mri ong kembang kadung mangambar ngas kandhanya maweh araras renaning driya Nun mangke Kakang Mas. Kakang Mas Kakrasana ya jagat pangestungkara. Narayana piye? Pun Kakang lan Siadi nggone lumaku. Iki wis prapta ana sak njaban rangkah Praja Negara Ngrisanpura. Lagi wae pun Kakang arep nganti kelawan Siadi lan Yayi Bratasena. Mlebu ana ing wana ing wewengkon negara Ngrisanpura kok Siadi ngendhek kelawan lakunipun Kakang. Wah, criteng kakangku. Lah kok dadi kowe ngendhek kelawan nggonku ya nggone awake dhewe lumaku golek wujuding Sardula Seta. Nun mangke Kakang Mas, piye Narayana? Kula menika bingung. Lho, bingung sebabe? Iki anggenipun Bibi Wersini nggadahi kekutangan inggih menika kepengin nitih wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma menika menawi nek dipun nalar pikiripun menungsa menika mboten badhe wonten cariyosipun. Lho, tegese ora enek critane. Mboten badhe wonten cariyosipun menawi inggih menika salah sawijining Sardula ingkang ulesipun menika warni pethak utawi putih utawi macan putih. Kamangka bangkit tata jalma niku mboten wonten to Kakang Mas. Lho lah iya. Pun Kakang iki janjane ya bingung sak jroning atinipun Kakang lho, Padmanaba. Mergo ora ana jamak lumrahe kewan kok iso omong kaya dene menungsa kuwi ora bakal ana critane. Lho lah nggih to. Ha iya. Ning prayogane ngene. Iki kados pundi? Sing jeneng wong mono yen to duweni gegayuhan mesti bakal kecandak. Lho nek gegayuhan iku dipun pesthaken dening Gusti Karyaloka badhe kelampahan. Nek mboten kelampahan dos pundi coba? Kamangka golek macan. Macan loreng menika mun angel. Sakmenika mun awis-awis macan loreng menika wonten negari Lisanpura menika pun meh mboten wonten. Langkung-langkung menika macan putih, loreng putih. Kamangka bangkit tata jalma. Nek mboten macan pangejawantahing sawata rak mboten badhe kelampahan to. Walah. Ayo. Lah terus iki piye? Prayoganipun dipun taliti rumiyin. Bratasena, jeneng Kakangku Uwo. Coba mlebu ana ing wewengkon wana sak jerone wana ning negara Lisanpura iki. Mengko yen to Siadi nemu bab ingkang aneh-aneh matur nungsanipun Kakang. Yo. Permara remangus wamya ngamreng kate karenaning kaswasiyaning marga amalat gong yo Narayana kakangku aku njaluk pamit sing ati-ati sing prayitna Bratasena merga iki alas gawat kliwat gong liwang-liwung wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mesti bali mung kaliaran ora usah kuwatir karo Bratasena
Aku ki satriya sekti kalintang jayaning perang. Ora-orane yen to aku wedi karo wujude macan, gajah lan sapanunggalane. Ayo. Wah, senengane iso nyepelekke. Aku ki ora kok jeneng nyepelekke karo kowe. Ya nek aku ki reti nek kowe ki satriya Digdaya, reti nek kowe ki satriya Pengpengan. Yo. Nanging kaya aja kaya ngono kuwi. Aja ngegungke marang ngabisanmu. Sida kon golek apa ora? Sida. Wah, malah diuring-uring. Wis ora usah uring-uringan kono Bratasena gek mangkat. Jaluk pamit. Saradula bangkit tata jalma sepi sepo sepen nglangut tanpa sela latala nggon kula ledha ana sajroning wana ana ing negara Lesanpura. Kawit mau esuk aku ora mambu kringete menungso. Wah, apa ya bakal kelakon keraton negara Lesanpura tak cedhaki dhewe. Sebab aku ora ketemu karo suwijine menungso. Nayaka kawula saka negara Lesanpura. Mesti yen to aku ketemu mung bakal tak takoni bab pawarta ingkang wis sumebar warata. Ya, ora apa-apa. Saora-orane aku wis iso nyawang kedaton negara Lesanpura. Bayo. Tak sawang saka kene kok katon mencorong tejane cetha. Iki sing digayuh dening Ratu Gustiku Sunan Prabu Trunggayaksa mapan ana ing negara ing Lesanpura. Prabu Setyajid. Ora mbok ulungke garwamu aja takon dosa. Tak amuk negara Lesanpura. Sapa grenengan iki? lamun katututan
lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Ronanggono makawya klarira wang Bratasena keneng apa? Bratasena keneng apa? Tak sawang kuwi dengkulmu kok tatu ilas dicokot kewan. Piye eneng apa Bratasena? Eneng apa Bratasena? Jlitheng kakangku. Apa? Krakatana. Kakrasana. Kakrasana kakangku. Arep ndagel. Rak. Senengane ora. Wah, jebul tenanan ono. Lho, ana apa? Werkudara ning apa? Aku mlebu ning telenging wana. Aku krungu wong jagongan, aku krungu wong grenengan. Bareng tak cedhaki dudu kok menungsa sing omongan kuwi. Nanging wujuding Sardula Seta. Lagi weruh aku. Dheweke kelepat lunga. Tak uyak malah melayu, tak candak buntute tak idak. Wah, malah nyathek dengkulku dadi doak-doak kaya ngene. Tak uyak wis ora kecandak. Mlebu ana sanjarane grumbul. Jlitheng kakangku, yen ngono pancen nyata sing dikarepe dening Bibi Wersini. Wah, macan putih sing iso omongan kuwi ana. Lah, rak apa to? Narayana. Inggih. Aku kan wis omong, kok aku kan aku rak ya wis omong. Mesti sing digayuh dening titah ingkang lagi ketrima kuwi mesti bakal kasembadan apa sing dadi penjangkane. Lho lah inggih to Kakang Mas. Yo. Lho. Apa si Adi ora kelakon nyandak wujute macan putih? Ora kecandak. Lho, mbok yo mau ki dicandak, mbok yo mau ki dicekel. Wong si Adi ki duweni guna kasantikan pirang-pirang. Nggonmu meguru pendhita kana pendhita kene iki rak ya wis ora kurang-kurang to. Ayo. Wah, macane mlebu ning grumbul. Aku arep nguyah wis ora kecandak. Oh, Bratasena gedene semono kok mlebu nggon grumbul ora wani. Gatel. Wah, mung kebak ri. Kok nek malah bintul awakku mah kesonjo mboyo. Kakang Mas, Piye? prayoganipun dipun taliti sareng-sareng. Oh iya. Ora wedi apa piye? Lho, wedi sebabe apa? Ngene mancane mangan kowe. Lho, ora ya ora bakal kelakon. Wong wis ngomong si Adi wis ngerti dhewe. Macan kuwi iso tata jalma, iso omongan kaya wong. Rak ya mesti sak jagongan sing apik-apik. Oh ngono. Iya. Ya wis Narayana tak kanthi mlebu ning alas Bratasena ayo kancanono aku. Yo. Aku tak ngenteni saka kene wae. Bratasena. Ra
ana caraka anggitane aji saka ana 20 cacahe ping pisan ana caraka tata sawala ping indho padha jayanya ping telu ping pate magaba tanga Ola sapa iki ana satriya bule warat ngadang kelawan lakune para wadyabala. Lho, engko sik. Lah kok dadiane wadyabala segelas papan neng tengah alas iki dlarang apa? Wis sapa warat? Lho. Ditakoni urung wangsulan genti takon, le takon genti karo muring-muring. Sabar to, Bos, Bos. Kowe iki isih enom aja sok kulino muring-muring. Mundak-mundak cepet tuwa. Cepet tuwa, cepet tuwa. Ayo. Aku tak takon karo kowe sapa? Kowe kok menang kalah ngadangi karo Raden Kakrasana? Walah, iki to anak Mandura. Iki to putrane Prabu Basudewa. Sing jeneng Kakrasana pancen kepara nyata. Ayo karang apa? Kowe sapa kowe? Kowe wadyabala ngendi? Kowe wadyabala ngendi? Kowe aja ngadangi lakune Kakrasana, Pak. Sabar, sabar, linggo. Pombo anggap aku ra iso galak padha karo kowe. Yo. Kakrasana takon marang aku. Iki Nalendra telukaning Sang Prabu Turangga Yaksa. Aku Nalendra ana ing Karang Tumalun. Jejulukku Prabu Rajek Wesi Jaya Dilaga. Nalendra Karang Tumalun. Iya. Prabu sapa mau? Rajek Wesi Jaya Dilaga. Prabu Rajek Wesi Jaya Dilaga. Anamu mlebu ning alas kene karep ngopo? Golek macan putih. Piye? Golek wujude macan putih sing tata jalma. Kowe minggira. Kowe sak wadyabalamu minggira. Kowe do ora ana sambung rapete karo Raden Kakrasana. Aku butuh wujude macan putih. Wong ngomongan kok ora iso alon. Mangerti lamun macan putih kae ratu Gustiku. Kae sesembahanku Gusti Raden Singamulangjaya. Piye? Kae sesembahanku Gusti Singamulangjaya. Walah kowe kok goblok. Kowe ratu goblok. Kowe ndek negara dhewe kok kowe trima melu karo sing jenenge Singamulangjaya sing wujude macan putih. Kowe menungsa kok kalah karo kewan. Lho nyatane wae, Mas. Ora sak suwen-suwen. Ora sak suwe-suwe. Mundak kowe mengko selak kemringet. Selak kemringet. Nek ngejak perang karo aku ya tak ladeni. Ngejak alus iso, ngejak kasar iso. Nampani mainmu sing kasar. Ora. Menungso ora tatanan. Kowe maju rene. Kowe maju rene. Acan dasiramu nak loloh nenggala parat. Oh, mati dening aku. Oh. Oh. Mburi kurang aja rebutono kurang gaman bedati yo ora-orane aku gigrik mungsuh diapuran marah
ragamu, ngantemu samarmu. Ora-orane kok krasana gigrik musuh diapuranmu. Ratu kok rupamu koyo manuk gua. Rupamu koyo ngono kok diopeni marat. Oh, cangkemin crigis tenan. Oh, hut. Ayo. Oh, parat. Jar kowe. Ora iso glawat kowe. Candhak umbulke. Woi. Apa banget aku gigrik musuh diapuranmu ayo tekano kene aku kanthi kalah karo kowe wirang bebarang ayo tekano kene aku saling sandangan marang karang nganggo kemawe maneman wong wayang larang. Oh, ganti parah. Ayo, sayu tongkor sekeni buri. Kurang oncok rubutan kurang gaman bedati. Yo. Rubutan kaya menjangan mati, ayo. Ora-orane aku dikrik musuh diapuranmu. Wirung apa-apa, ayo. Manso tekan kene aku ora bakal wedi musuh diapuran. Ora saplira pendonang-pendonang matamu. Ayo. Dulongap. Wah iki sak mundur. Wah. Ababmu iki kecing. Ayo, ngantemu. Ayo, matukan Jaya Kawijayan. Aja mung semono. Matukan Jaya Kawijayan. Guna kasantikan sayuta mara sekedhip mburi. Meng semono kuwi sawangan delokan. Biar kowe ratu kok ngene kok yo pene parap. Wabrangan kowe niku wujud apa? Waduh. But. Janjak kowe yo. Ora iso kalah. Yo. Tekano kene Marat. Ayo rene yo. Glang sarang kaya ngono. Apa ya kowe? Mboten.
piye tak ladeni? Anjape ora keneng. Ora keneng. Ora keneng. Ayo bingung ta kowe? Lho ndi mau. Padake. Kulino ngaret. Sambat piye saiki? Tangi ayo tangi. Nek lanang tangi goblok. Su. Ayo. Waduh. Waduh. Waduh yo. Waduh. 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 Hei. Hei. Tangi. Tangi. Ngejak. Nah. Weruh iki apa? Ora weruh. Weruh iki apa? Ora. Ora. Weruh iki apa? Iki senjata kadewatan, pusaka kadewatan. Pamunahing Satru Sekti. Nek meng menungsa kaya diaper wit turat-turat iso ngrampungi kaya raimu. Munio. Ayo. Kon ngewangi balamu kae. Madum mlayu. Dorene. Mungsuhe ora kalah. Isih meger-meger kaya ngene. Kok tinggal minggat. Semangkean marat. Padak kaya tunggal kon maju. Ratu kok manuk guwek kok ngene kok diopeni. Ratu rupane kok kaki 1000 kok diopeni. Oh, liyane kon maju kene. Kancamu kon maju. Wis pecah barang ndasmu kok ora. Sih melek wae ora. Anggepe ora. Weh lah kae kok mati ya, Mam. Belani. Kancane to iki. Anus maring jajalan sutaning bare iblis lan aduhun kowe. Wah, kok ngageti timen sak mundur to omonganmu idumu muncrat. Piye? Idumu muncrat abakmu kecing matamu kuwi, Ayo, kowe kancane sing kae mau. Kancane sing kae kowe arep ora trimo. Patine kancamu ora trimo. Kowe arep ora nrimake patine kancamu mergo saka dayane pusakaku. Ayo, maju. Nek kowe arep ora trimo, maju iki dadane Kokrasana. Dadane Kokrasana ora aku gigrik musuh dapurmu. Nyo iki lho. Dinai dodo kok meneng wae. Wo, nek cara aku nek dinai dodo langsung tamplok. Ayo. Lho, dimplok. Kowe nek arep ora trimo, carane ngene. Sirahku to candak ngene iki lho. Oh, ngene. Sirahku to candak ngene, terus to antem ngene. Waduh. Ayo, jalingi to Urung sepira kuwi. Kuwi kadigdayane Kokrasana urung ana apa-apane tinimbang sing tak tokke. Ayo. Hei! Apa ge apik nek nyingkur mungsuh kaya ngono kuwi? Muni.
Kowe muni yo. Wadyabala kok celeng raimu. Waduh. Waduh. Ayo marep rene. Marep rene. Aduh. Ayo. Rene. Nggih. Rene. Nggih. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Aku tak takon karo kowe wangsulan. Nggih, takon apa? Wah, ngrekoso tenan iki. Kowe pengen slamet apa pengen modar kowe? Pripun? Pengen slamet apa pengen urip? Slamet niku sing di omah. Ora caturan. Pengen urip apa pengen mati? Kula ya. Wah, pengen urip. Kowe nek pengen urip bali yo. Kowe nek pengen urip bali aja mepalangi karepe Raden Kokrasana. Nggonku bakal golek kalawan wujuding Sardula Seta Bangit Tata Jalma. Nika macan putih. Gusti kula nika Gusti Patih Singa Mulang Jaya. Ora idep. Kowe pengen slamet to kowe? Kowe pengen mulih kepenak. Iso ketemu karo anak bojo. Mulya. M U M L I L H O H. Mulya. Nggih. Kula tak wangsul. Mulih ya gek mulih. Nggih niki diculke to niki. Niki diculke to Mas. Waduh. Wah, dadi tumenggung pisan kok Sanjaya ora usah sambat. Ora usah sambat. Lagi prajurit kaya diapur kok yang sambat nganti kaya tandangmu ki apik. Oh nggih. Ajan. Mas aku kok sia-sia. Kasar kaya ngono karo aku. Mulih. Nggih. Nuwun pamit. Nyembah sing bener nggih. Nggon telapan kuwi disembah. Nggih. Mati tenan iki. Aku nang omah ki disembah anak bojo. Tekan kene kok mung didak-idak kaya ngene. Piye? Sambat meneh kowe ya, sambat meneh. Ayo tangi. Wis, nyembah wis. Nggih. Aku krungu kowe mau sambat meneh. Nggih. Kowe mau muni piye? Non. Muni piye? Kowe muni biasa. Muni piye? Muni biasa. Ora aku krungu sambatmu. Jare kowe nek ning omah disembah anak bojo tekan kene nggih dak-idakan. Kelakon penjang kamu parapok. Mangkepe setan alas iblis druhun marat. Panganen tunggale maju. Ayo sapa sing pro iki? Usaha pamane satu sekti. Gong mateni kowe kabeh ora bakal kangelan marat. Ayo. Do tekano kene. Ayo. Anggepe. Tekano kene. Arep semanggihan kowe, Ora sembada karo lehmu budhalan. Ayo. Wadya bengawan banjir bandang. Ayo saiki apa? Saiki wujude ming kaya ngene, dadine kaya ngene. Ayo. Liyane kon tekan kene. Anggepe sembedengan karo Kokrasana marat. Liyane kon tekan kene tak kon ngrasake dayaning Kyai Nenggala. Senengane kok ora ngremehke karo Raden Kokrasana.
Dilihane kok tekan kene. Panos maning jajanan saring bawono iblis lanat tut. Tekan kene ming sak nyuane modar. Wah, mati dene ngangkok. Ayo, lak tumpuk sisan. Nimbon mungsuh kaya ngene jenenge. Liyane aja meng iki. Senengane kok ora. Padikira ning Kakrasana temandang iki padikira tenanan ngono apa piye? Oh. Liyane kuwi sing untune kawat kuwi. Wah, menungso ora tatangan. Kowe kok mateni wadya balaku kabeh. Kowe arep melu mati ngono apa piye? Kowe arep melu mati ngono apa piye? Nek iso mateni pat. Anggepe aku ora iso mateni. Kok krasana dipal senengane ora. Yo. Muni wae. Senengane kok kaya ngono Radan. Kakang Mas, piye? Nek omongan kira ning gone blek. Nggih, nggih. Wong kula badhe mriku kok. Lho, ya ampun, ya ampun. Menika kok batang menungso akeh banget niki pripun iki? Iki to? Iya, anu nggih. Pusaka paringane Wang Pikulun Bathara Brama kuwi apik jebul Mas. Wah, reti tak nggoket mbiyen-mbiyen. Lho lah panjenengan mriku nembe presa to? Agi ngerti. Walah. Panjene lok Bratasena wae pundi? Kae bocahe. Ming nglan-nglen ganggel Bratasena. Apa jenenge kakangku? Mrene masane goleki Dimas. Yo. Ketiwasan lah kok dadi wadya balaku kabeh kok gusis ora ana tilase babar belas. Iya, aku nek ora ndelik ning jeron bumi, masa kecandhak karo wong-wong lisan pura pareng. Saya dalu aras abyar sorot lintang kanggo madhap titisonya madya Atri lumrang gantaning pos peta ongkar
swarganing udyanira sang dwija warambrangang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang Om ya jagat pangestunggara Narayana wonten maring adhawuh Kakang Mas walah jebul pusakaku ki ampuh lho lha nggih jelas cetha menika ayo wah kumaraula dibagaya mungsuh karo Kakrasana kakangku lho kowe mau ora nembung Yayi yen to Dimas Bratasena nembung karo pun kakang mesti tak bagahi mungsuhe ora tak entekke kaya mau yo lho nanging menika nuwun sewu lho Kakang Mas piye Narayana piye sanes babakan akeh-akehan le mateni mungsuh ingkang kedah dipun rembag terus karepmu mundi dawuhipun Paman Prabu ing Lesanpura Paman Prabu Setyajid kula kaliyan panjenengan kedah madosi wonten pundi denungipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma ingkang dados kekudanganipun Bibi Wersini. Wah, jagat pangestunggara. Lah iya ya, Narayana. Inggih. Wah, pun Kakang lagi wae kelingan bab perkara kuwi. Prayogane piye? Monggo dipun madosi wonten pundi denungipun Sardula Seta kanthi kula badhe anganthi dumateng Yayi Permadi Kakang Mas. Mangka hanggro sesumbar keter-pater mawa lindhu bumi pancing kumaluduk kumaluduk kundur katuk lumembak penyu kanggo mambang Yo Narayana prayogane kudu nganthi kawan kadang Muradi nggih sampun ngantos kirang ugi ponakan kedah dipun nganthi awit menika mamungipun para Pandhawa ya Narayana aku manut karo aturmu Yayi